panggalkan nami kulo shell niki berani saking kelas wasd nomor absen tiga ngedosa enam kulo badai nembang gambu sekar kembang pencat pan pototor katulotuloka tali Banggambodu ini filosofi yaiku kegaran wong kangg ngaci alam keluarga sawisi paddo jumbo sarujuk lan utawa cocok banjur bangun keluarga di Tresno. cekap semantan kura, atau raken nuwun.